Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama kami dan kru-kru yang ada. Kali ini kita akan menarik goib. Ada requestan dari pasien itu mau menutup mata batinnya karena orangnya sudah nggak mau punya mata batin. Jadi ini asli orang mana, Mas? Orang Kalongan. Aslinya Pekalongan. Dan ini masnya ini minta dibersihkan semuanya dari hal-hal yang bisa melihat gaib karena sudah merasa nggak nyaman. Ya, nggak lama-lama, nanti langsung saja kita tarik. Nanti gaib apa yang muncul. Kan kalau mata batin itu biasanya ada perjanjian, entah itu dari leluhur, entah itu pengamalan ilmu. Langsung saja. Siap, Mas Angga? Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, saya minta Assalamualaikum malaikat jadi dalam asma ya dengan izin yang rendah saya untuk membenteng atau dari penyusup dari aliran darahnya yang masuk semuanya tidak bisa masuk terbenteng dari penyusup kecuali yang saya tarik masuk terbenteng semua di sini. Allah. Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum malaikat yang ada di mutiara asma sini. Saya menarik ke tunggu penawan Islam tarik kanan terkuat sehingga jika ada masuk asma jika semuanya minta Allah saya masukkan ke dalam antara sinkron jadi 100. Allah masuk ke dalam hati Allah sallallahu alaihi wasallam tembus sampai jasad-jasadnya sallallahu tersinkronkan otomatis. Suara kitanya terbuka, bisa bahasa Indonesia dan bisa berbahasa manusia. Allah. Assalamualaikum. Oh, siapa ki? Siapa ini? Punya nama nggak? Punya nama nggak? Duh. Siapa namanya? Punya nama nggak? Kowe sapa? Aku Joko. Nek urusan apa? Iki apa sing mbok eloke iku wis gak gelem. Njaluk Jare sapa? ya jere wonge. Wonge njaluk diresiki. Piye? Omong tok. Omongnya tok. Terus tugasmu ning ngono apa? Aku sing ngewangi. Sing ngewangi. Ngewangi piye maksudnya? Ya akeh. Contone Apa sing dadi pengarepane? Aku karo anak buahku. Itu benar gak sampean sing bisa melihatkan dia goib-goib? Wah. Kowe sing dipengine. Ya terus Doi. berarti enak manggon ning kono. Wis suwe ning kono. Lah iki wonge wis gak butuh piye? Jare sapa? Jere wonge. Melaku ae ya. Melok piye? Iya melok ning apa?
ning aku ben penak. Iki opo iki? Panas. Ndi to? Padam iki lho paling. Ikut aku ae ya. Kok kenapa? Ya yo mel aku wis gak usah ikut wong iki ya. Aku wis seneng ning ngono. Ya senenganmu apa ning kono? Engko tak kei. Wis pengenmu apa? Tak kei. Mangan. Lha apa? Rosok mah. Rosokmu. Jajalan jebun rosokmu nek iso. Sekarang iso. Jajal sik to. Oh, Kok mau piye gak gelem jajal? kobong aku kobong. Ya melak aku ae, engko ben penak. Ilmu ben nambah. Ya. Kenal karo rajamu ya? Sopo? Sang Hyang Nur Cahyaning Nirwana. Kenal gak? Hah? Tapi bener gaib seni jero awake wong iki. Ayo akeh aku tok. Tenan. Kowe Iya. paling terkuat. Jenek. Jenek. Celuk to nek senek. Nek kowe biduk tak tokno rantai sing kobong tenanan panase bulet-bulet. Piye? Celuk. Kawani aku. Yo ini meneng ae wae, tak celuke. Bismillahirrahmanirrahim. Gaib. Jika gaib dalam mediator ini menipu, dia akan terrantai perutnya menjadi panas. Izin Allah. Sallallahu. Saya minta panglimanya langsung turun. Allah. Masuk ke dalam Allah. Sallallahu. Ayo. Kurang ajar gue. Reso ucul rantemu kok. Awakmu paling terkuat ya. Karena apa? Yo, tak jak mlaku kene to. Mlaku ning kene. Aduh loro kabeh. Lah kok nek manut ora lara. Karena apa? Aku ora kenal karo kowe. Ya makane kenalan sik to. Nek manut ora lara tak jak kenalan. Ya, Ya. ning apa? Ki ora kaya ngene carane. Iya, tapi manut aku ya. Kok nek manut kok ora ilang. Gelem manut ya? Nah, iya. Engko nek tambah manut rantene tambah ilang. Kok iso aku ketarik rene. Opo ki mang? Kamu mau opo kok? Nenek wong ngopi kowe. Ngopi, engko tak kei kopi ning kene. Aduh, kok malah loro. Ya yo manut. Ya, manut ya. Iya ya. Ya wis nang, manut to. Wis ilang. Sopo kowe sebenarnya? Aku cah umur 30 tahun. Enak apa iki? Yo, Aku ora kenal kowe. yo kenalan to. Sopo kowe? Joko, sampean sapa jenenge? Aku ati jeneng. Lah aku nek nyeluk piye terusan? Celuk bae. Yo tak celuk Mbah. Belum tak ceritani gak? Kenapa ketarik rene? Ayo enak apa? Nah iki lho Mbah, iki kan lho to, wong sing mbak eloki Kurang ajar. iki wis ora pengin mbok eloki. Ajari sapa? Nah, awakmu nek mbujuk tak pedoti kabeh sikil-sikilmu lho. Ya enggak? Rasa mbujuk. Kowe kok rantene tambah panas nek awak mbujuk. Iya ya. Anak buahmu wis gelem melu. Mosok kowe ora ngerti, Mang.
Anak buah mai tunduk karo rajamu masa awakmu ora. Apa tunduk ya piye? Lha piye? Aku wis nyetorno akeh. Piye enek perjanjiane? Ya iya. Tenan. Tenan ono ya. Iya. Piro perjanjiane? 3. Bismillahirrahmanirrahim. Saya minta izin Allah perjanjian semuanya, perjanjian yang ada di mata batin, semua perjanjian yang ada saya minta hancurkan semuanya terputus semua. Allah. Delok itu abu ning arepmu. Iya. Woi perjanjian. Iya. Wis manut aku. Tunduk. Iya. Gelem melu tenan? Iya. Gelem melu beliau ya. Saya buka dodomu. Allah. Sallallahu masuk semua. Selalu bisa merasakan semua. Allah sallallahu dari sama. Rasakno sih. Wadem. Ayo. Nunggu sing apik. Iku tulisan Arab ning dodomu iku delok ya, apalno. Terokno aku ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu Allah ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Semua yang menjadi dingin, menjadi sempurna, pakai sorban semuanya bakal seperti Sallallahu alaihi semuanya goib yang ada di dalam diri di atas semuanya tembak semua. Alhamdulillah. Matur nuwun. Ya. Saya tak takoki. Ya. Saya iki sing takdel iki piye? Piye? Sing takdel. Balikno. Dengan total balikno. Kuat ora? Ini dodone enek carane. Ya. Ya. Wis kabeh. Wis bersih kabeh wonge. Urung kerajaan kowe isih. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Jajal kerajaan ini tak gorene. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saya minta kerajaan untuk pasien ini, semua kerajaan gue Allah. Sallallahu alaihi Muhammad. Iya. Ya bener kowe. Anak turun wis nites kuwi. Ya, saiki ya diresiki, perjanjiane wis tak pedhoti. Wonge wis gak gelem mbok eloki kan. Ya ini serangan. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Dan izin geno saya minta malaikat syabun dan izin saya minta semua serangan yang ada semuanya totalitas semua hancur semua. Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wes. Kabeh lo ya. Iya, sini kene piring. Iso
Semua tak tambah powermu. Bismillahirrahmanirrahim. Sama. Ayo, tanpa kecuali wis muslim gak oleh bujuk. Wes. Bismillah. Nek kedruwo iki Yo, sing karek. aku Bismillahirrahmanirrahim. Semua aku ini terkerangkan semuanya. Semuanya. Insyaallah. Wes. Jadi awakmu bener sing melu ning gone bapak iki ya. Iya. Umumnya bantumu iku cuma ndelok wong iso ndelok goib apa liyane. Akeh Contone pengasihan. Wong kuwi amalane akeh. Berarti oleh pasien breng. Hah? Gak pasien. Ya apa? Apa ya nek arane? Bantu ngono tok. Wis biasa lah. Dihormati wong. Berarti selama iki sing duwe indra keenam iku bantuane jin ya. Ya aku. Berarti ya kuwi sing ndelokno. Iya, berarti termasuk sing duwe liyane, Breng. Liyane piye? Nah, misalnya wong iki duwe indra keenam, berarti yo duwe bantuan jin Breng iku. Ayo jelas. Contohnya mungkin wong iso delok ngono kuwi nek nang golonganku. Sing iwangi. Saiki lho wong kuwi sapa? Wali dudu. Iya. Wali Gusti Allah itu kok moto batin. Batin konti nek karo nggonku. Jadi selama ini sing digadang-gadang iso ndelok bangga ngono iki ya teko bantuanmu ya. Teko iblis. Tapi ya aku sing bekerja kuwi. Golonganku. Lha carane nek ngresiki. Iya. Nek wong ora gelem tobat ya ora iso resik. Masih iki ditutup bener ketutup. Tapi wong ora gelem tobat. Ya sik ngarep engko sing mlebu ya iblis. Malah banter kuwi kok bisikane. Iya, kaya ngene iki contone. Ya wes saiki pengen manggon ndi? Wis manut ae aku. Ning dhuwur kene apa melu ning kono ngene beliau asline ya. Wong kuwi iki ya pengen jajal asline. Terus omong tok urung ikhlas tenan. Ngono. Iya. Yo gak apa-apa jajal. Ngono kan ben oleh ridhone Gusti ra masalah ya kan? Iya. Saiki minum ndi? Anut aku. Nang manut pengen ndi tak dilokno ning dhuwur apa ning pusat kae. Nek kene ya akeh boloku. Iya. Iku sing wis ning jero sandingmu iku. Karo ning jero rangkeng iku ngarepmu. Iya. Jangan kabeh ya. Wis njenengan tak surung ning dhuwur. Setar sine kabeh sing semlebu. Sik enek-enek. Akeh penyusup. Yo, resiki. Wis. Ya. Jan. Wis. Ya. Aku tak pamit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, tadi gaib yang mendampingi bapaknya yang punya mata batin. Jadi belum tentu kalau yang punya indera keenam itu semacam dari karunia Tuhan, ndak, pasti ada bantuannya dari bangsa-bangsa gaib ya, contohnya kayak tadi. Jadi
Ya prosesnya juga gitu. Kalau kalau ada salah kata juga mohon maaf sebesar-besarnya. Kami sebagai manusia juga berusaha yang terbaik. Ya, terima kasih sudah menonton channel kami. Terima kasih atas dukungannya dan jangan lupa perbanyak subscribe, like, dan komen. Kalau bisa di-share ke teman-teman biar nanti tahu, biar bermanfaat videonya. Dari kami, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.